Kula kenal Gus Dur wis cilik. Tahun 55 kula teng Pondok Kerapiak Yogyakarta niku mun ngerti Gus Dur. Gus Dur nggih sik cilik padha mawon ning piyambake mondok teng Tegal Rejo ngene Gus Yusuf mbok menawi dereng lair Gus Yusuf nalika niku. Niku betanane Gus Dur niku pun The Holy Quran. Jaman biyen tahun 55 Gus Dur niku cekelane pun Al-Qur'an terjemahan bahasa Inggris. The Holy Quran. Maknya ngapun dan kacamatanya sudah tebel waktu itu. Kula semerep iki. Bisa maca apa ora ngoten batin kula. Lah ora ngerti wonge kok. Bareng ngerti kula gumun, ya Allah. Donya iki menawa golek wong kaya Gusti ra ono. Pabrik wis ora ngetokno wong ngono kuwi. Gus Dur membaca buku The Satanic Verses, ayat-ayat setan karangan Salman Rushdie yang ngelek-ngelek Kanjeng Nabi dalam bahasa Inggris, dibaca mulai dari lapangan terbang Soekarno-Hatta ke Surabaya sampai di Juanda sudah tamat. Buku bahasa Inggris, satu buku tebal, dibaca dari Soekarno-Hatta sampai ke Juanda Surabaya, sudah tamat. Kalau diceritain yang ngerti ini, aku buatan ngandil, po iyo. Sarang kula jadi ketua NU wilayah. Kirim surat yang ini Gus Dur, kula antar piyambak, piyambaknya sebagai ketua umum PBNU. Gus, ini surat dari wilayah. Lemoco nu ngeten iki. Ingan delok. Lemoco nu ngeten iki. Terus takon ngeten, lajeng pripun Mas Mukori? Lho. Apa wis diwaca ta kuwi mau? Ternyata dengan nemplek ke kertas tenggini meripatnya ini kaya scanner, kaya fotokopi. Scanner ini kan fotokopi kan meng, fotokopi ini ku scanner kan mau ngeliwat seret ngoten tok. Ini pun mlebu, mlebu otake Gus Dur. Ternyata enggak ngawur, apa yang saya tulis di surat itu ditanyakan satu persatu. Ini ku nek mboten scanner napa wonten ngoten niku. Barang ngerti ngono lah pantes dek cilik cekelane wis Holy Quran iki wau Quran bahasa ya Allah. Masyaallah ora ono wong kaya ngono. Sing kula gumun sing seneng wong sak Indonesia do. Ora wong NU tok. Wong agama Buddha Hindu barang itu seneng karo Gus Dur. Cina-cina barang senenge karo Gus Dur. Teng Jakarta niku enten kongko-kongko bersama Gus Dur pendak setu niku sing kumpul ya pastor ya pendhita ya biksu ya macam-macam agama niku kumpul tanya jawab ngoten. Lah kula nate diundang ngaji teng kene Gereja Randusari. Oh, aneh tak? Kula gelem niku niru Gus Dur. Pendito sak pirang-pirang, pendito Kristen sak pirang-pirang kumpul, Gus Dur dimintai tausiah. Gue ger wong sak donya. Piye Gus Dur iki? Kula matur guru kula Kiai Ali Maksum. Pripun niku Gus Dur kok diundang kali pendito kan ceramah kok purun.
Lah nek ora gelem ki pendhita le krungu Quran sok kapan? Nek ngono ya bener ya Gusti kuwi ngoten. Wong-wong sak donya ngarani Gusti Dur salah jebule. Sing wong sing luwih pinter wasita nggih gurune Gusti Dur, Ki Ali Maksum ngendika ngoten niku. Lah nek Dirahman ora gelem ki pendhita le krungu Quran sok kapan? Mula nalika kula diundang ngaji teng gereja Randusari, Keuskupan Randusari, kula nggih purun. Sing ngrungokke suster 200, bruder 8, pasture 3. Tanya jawab. Nalika kula nggih, Pak kok ngaji nang ngene pasturan Pak nang ngene keuskupan to Pak? Nek ora gelem iki pastor lek krungu Quran sok kapan. Aku yang menggari niru to.